Pasal menjelaskan tentang hukumnya ngeligerno utang lan rukune ngeligerno utang, syarat-syaratnya ngeligerno utang. Hawalah cara bahasa mindah, cara syarat suatu transaksi yang memindah hutang dari tanggungan satu orang ke tanggungan yang lain. Hal ini krono dawe sebelum ijma, krono dawe Kanjeng Nabi, matrul ghaniyyi zulmun wa idza atba ahadukum ala maliin falyattabi fa idza utbi ahadukum ala maliin bil hamzati falyattabi wa fi riwayatin bayaki idza ukhila ahadukum ala maliin falyahtal. Kanjeng Nabi dawuh wong sugih sing nunda-nunda bayar hutang niku halal, niku zalim. Bahkan tidak hanya zalim, halal dilecehkan, halal harga dirinya. Ati wong sing iso bayar utang, maksudnya sugih, wong diutang terus dhek sugih niku punya kecukupan untuk bayar utang, ditagih mangga bayar sesuk, dibayar sesuk, dibayar sesuk kan berarti lunas sesuke. Niku hukumnya zalim dan halal untuk dilecehkan, sehingga ketika tidak bisa membuktikan kemelaratannya itu bisa dipenjara, boleh dipenjara. Dan menurut Imam Ghazali sampai wong tuwa duwe utang nang anak padahal iso nyaur kok gak gelem nyaur niku kenging dipenjarakan. Walaupun wonten dawuh Gusti Allah, fala takul lahuma uffi wala tanharhuma, jangan bentak-bentak nang wong tuwa, jangan ngomong heh nang wong tuwa. Tapi di dalam urusan agami wong tuwa duwe utang nang anak terus duwe bondo ora gelem nyaur niku kenging dipenjarakan. Tapi lek wong tuwa ora duwe niku oleh cukup bondone anak. Karena antawa maluka di abika. Kanjeng Nabi dawuh, awakmu karo bondomu iku tek bapakmu. Hal itu dikatakan ketika ada orang tua nyolong bondone anak. Terus dilaporakan karo Kanjeng Nabi, terus dipanggil, napa awakmu juga duwe anak? Jawabe digunakan untuk ngerawat anak, ke biayane anak, kayak ngene-ngene macam-macam. Dhek gak gelem ngetokno. Wayahe dhek wajib ngekeki nafkah ya ora dikeki. Niku kenging nafkah niku cukup teke anak krana ora gelem ngekeki nafkah. Dilek ana wong tuwa melarat, anake sugih, nafkah niku kewajibane anak terhadap wong tuwa. Bahkan kebutuhane wong tua harus dicukupi. Andai kata wong tua butuh rabi, niku anak kewajiban ngerabekno. Lek asline sing biasa diwaca dan hadis hakul walad alal walid salah satun, haknya anak terhadap wong tua niku telu, ayu hasina ismah ngekei jeneng sing apik, wa ayu alimal kitab mulang Al-Qur'an, idza adroka sak musim beneh wis duweni akal, nek durung beneh duwe akal ora iso. Wa ayu zawijahu idza balagha, dan wajib merapekno oleh anak wis tumeka umure rabi, wis balik.
dawuh Gusti Allah wabtalul yatama hatta idza balagun nikah. Niku balik nikah. Tapi ketika sebalike wong tuwa melarat mongko dawuh Gusti Allah wa wasainal insana biwalidayhi ihsana, wajib gawe bagus. Kodiai wajib gawe bagus, berbuat baik kepada orang tua adalah mencukupi wa alal wali mauludi lahu rizquhunna. Kodiai gawe bagus ngene ku wajib memberi nafkah. Demikian pula dawuh Gusti Allah wa atizal qurba wal yatama, dan wajib memberi kepada kerabat. Itu termasuk wong tua. Kalau wong tua niku sik mbutuhno rabi tapi melarat, iku anak wajiban ngerabekno. Ojo malah justru anak menghalang-halangi, khawatir warisane dipek mbok nom. Bahkan khawatir mengko anake duwe bapake duwe anak maneh akhire kurang ngrimpeti warisan mboten bareng. Ya lek gak kepengin diganti anak ya di KB. KB Pak. Jabli tambah brodol. KB lek wong wedok niku kadang-kadang malah brodol malah biaya. Saniki enek napa niku jenenge kapastomi. Nika sing kabeh sing lanang ditaleni anune lho wae. Otote niku wae. Niku gak duwe anak. Wis. Niku kewajibane anak nang wong tuwa. Lah mengko lek bapak rabi maneh. Niku sing lek bapake sing melarat. Anak wajiban ngingoni mbok tiri, ibu tiri, yani bojone bapak niku termasuk wajibe anak untuk ngingoni, untuk ngingfakoi krana jumlahe memberi nafkah. Nah, krana bapak butuhe nafkah niku ya wajib di nafkoi. Niku digolekno sing nafkah kaya ngoten sing halal, sing nafkah dhewe ngoten ya. Wis niku penting. Oleh dengan demikian pula wong wedok sing gak dikai nafkah karo sing lanang niku kena njukuk bondone sing lanang sebagaimana yang telah didhawuhna kemarin. Tapi yo sak cukupe ora kena terus marun njukuk diwodol-wodol terus ora oleh. Sak cukupe kanggo nafkah awake lan kanggo nafkah anake. Mergo rumiyin wonten sahabat jenenge Abu Sofyan. Abu Sofyan niku wong lanang sing kuat cecekelane. Sampai nyekel banyu mau ora iso netes, njen hebat. Lah niku bojone niku mumet. Ora tau diwenehi nafkah, ora tau diwenehi dhuwit. Banyu ora metu apa maneh dhuwit. Terus lapor Kanjeng Nabi pareng mboten cukup. Kali Kanjeng Nabi diparengaken sekedar kewajibane memberi nafkah. Mulane lek sampean dicukuk krana ora nggae nafkah ya aja muring wajibane karena sing lanang wajib nafkah ngoten. Lek ora gelem ngono ya bojone dibiayai kan dodol pecel. Rabi papat sing siji kan dodol pecel, siji kan dodol lontong, siji kan dodol bakso, siji kan dodol soto ya kawari awake bendina mangane ganti-ganti ngono. Wes. Lah wong sugih mulane aja terus malah digawe slametan. Slametan golek utangan. Mestine daripada gawe slametan gawe nyaurutan sing wayahe bayar niku hukume wajib. Slametan niku hukume
sunat, ojo pisan-pisan perkara sunat geser kewajiban. Lha sing apik ya panggah slametan ya ora duwe ora utang. Iku pancene wong sing nasib lan nasab. Kadang enek nasab tapi gak nasib. Nyambut kawin iku nggih nasib. Wes ketika waktu ditawi Kanjeng Nabi matul ghani zulmun wa iza utubi ahadukum ala maliin lek panjenengan duwe hak nang wong liya terus karo wong liya niku dilemparaken supaya nagih nang wong sugih. Lagi wong sing duwe fal yattabi maka becik panjenengan yo melok nagih nek wong sugih. Contone Zaid duwe utang nang Umar. Zaid duwe utang nang Umar terus Imron diutang nang Zaid. Alah karena Imron iki rada meler ora gelem bayar nang Zaid. Lah sedangkan Zaid ditagih terus karo Umar. Terus ngomong, "Wis Mar, tanggung aku nang awakmu iku saiki nagih ae nagih Imron." Piye? Utang jawab, aku ditang awakmu 100.000, kowe nagih nang Umar, nagih Imron. Oke, gelem mo. Lek wis gelem berarti tanggungane Zaid nang Umar bebas. Dene mengko Umar kok bleset karena Imron itu ya tibake ya meler pisan. Ya wis pok serande utang iki ganti urusane Umar karo Imron. Nah niki Zaid melemparkan tanggung jawabnya kepada Umar agar menagih kepada Imron. Itu namanya akad kawalah. Ngoten. Saged bab niku angsal. Model kaya ngoten niku angsal. Niku kesunatan gelem. Mulane Kanjeng Nabi dawuh, "Iza ukhila ahadukum ala maliin." Lek pancen tanggunganmu dipindah karo wong, dipindah ya nang wong sugih, ya fal yahtal kuwi nerima, kuwi gelem. Ngoten. Lah matul ghani dulmun, yakni ndawakno nolak niku dulmun niku maknane fasik. Krana fasik niki lek kita berbicara adil, bahwa saksi nikah niku kudu adil, wali niku kudu adil. Mongko wong sing kaya ngoten niku ora kena dadi wali. Waline pindah nang urutan seterusé. Lek dadi saksi nikah yo ora sah. Mergo wonge fasik. Ini orang niku. Lek ora duwe, ora apa-apa ora oleh ditagih. Gusti Allah ndawuhaken wa in kana dzul usratin fanadhiratun ila maisarah. Tapi lek kowe duwe hak nang wong melarat, gak kena kok tagih, entenono dhek nganti sugih. Lah lek nganti sugih gak sugih-sugih sampai mati, pancen gak enek sing digawe mbayar. Niku mangke sing nyaur Kanjeng Nabi. Ini penak to kan ditanggung ya. Tapi sing napa karo niku lek iso bayar, lek duwe gak gelem bayar niku haram lan fasik. Tapi lek pancen ora duwe ya serahkan diri ora duwe. Niku ora kena ditagih, haram ditagih. Yo haram dipenjara. Karena dawuh Allah fa in kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah. Lek sing duwe tanggung jawab nang awakmu niku dzu usrah wong melarat, fanadhiratun ila maisarah moko wajib ngenteni sampai sugih. Sampai sugih. Lan
ketika mati gak sugih-sugih niki Kanjeng Nabi dawuh in kana lahu malun fali warasatihi wa in kana alai dainun ana uaddiha. Kalau kamu sudah melarat, kalau kamu mati duwe utang, monggo kena silakan duwe duit, duwe warisan silakan diwaris. Tapi lek kowe mati ndek utang, aku sing bayar. Kanjeng Nabi ngoten. Lah kata aku sing bayar ini ada dua opsi, dua tafsiran. Tafsirannya bahwa Kanjeng Nabi bayar ini atas nama pribadi Kanjeng Nabi, apa Kanjeng Nabi atas nama karena sebagai karena sebagai kepala negara. Kalau di situ Kanjeng Nabi sebagai pribadi berarti gak ada urusan maneh. Tapi kalau pribadi sebagai kepala negara berarti ketika ada orang yang tidak mampu membayar padahal wajib membayar niku nanti melarat sing nang tanggung jawab pemerintah. Berarti pemerintah wajib nyauri utangi wong sing gak iso membayar ana melarat. Nah, niki aturan Islam. Tapi ketika mati gak iso membayar niku wau gara-gara menunda-nunda atau utangnya bukan karena kebutuhan yang mendesak. Misalnya orang duwe harapan iso nyaur ngredit sepeda motor, ngredit mobil, niku bukan kebutuhan. Lek ngene Kanjeng Nabi gak tanggung jawab dan besok di akhirat akan menjadi muflis ketika gak iso nyaur, wong bangkrut yang sehingga kebaikan daripada orang tersebut akan diserahkan kepada orang yang punya hak. Karena apa? Karena dia gegabah. Berarti yang pemerintah yang nanggung itu ketika satu hutangnya memang kebutuhan mendesak, darurat. Kalau tidak hutang nggak bisa, nggak ada lagi, nggak bisa urip orang ini. Utawa tidak mendesak, cuma kebutuhan hajat, tidak sampai darurat, cuman ada jaminan, hanya jaminan yang beleset, bukan jaminan panenan tiba malah terus kena perang, atau kena nopo, niku pemerintah sing wajib bayar. Nah, berarti utang niku nggak sembarang orang itu boleh utang. Utang itu boleh kalau sudah darurat. Kedua, hajat, tapi ada jaminan. Lek gak jaminan iso bayar dan sing wonge gak roh niku haram utang. Di sama utang kayak sepeda motor kayak apa, tapi gak ada jaminan yang untuk membayar niku haram. Nanti jangan gampang-gampang. Ya coba lagi pegawai negeri. Ya. Nah, niku utang sepeda motor. Ini kan ada jaminan. SK ini tidak ada bank. Sing terima bayaran bank. Niku gak apa-apa ngoten niku. Niku berkono jaminan, betul. Lah, ketika hutang yang boleh berarti tidak haram dan ternyata melarat, niki Kanjeng Nabi sing bayar. Nah, tapi ketika hutang yang boleh iso bayar, gak gelem bayar. Mergo eman-eman. Gur sesuk sampai mati Kanjeng Nabi gak tanggung jawab. Dan ini menjadi muflis. Dan ketika masih hidup roh lek dhek duwe bondo berarti gak melarat, niki bisa dipaksa dan bisa diambil paksa, dirampas, duwe lemari ya dirampas lemarine, duwe kursi ya dirampas kursine. Niku angsal. Lah
Niki biasa utang-utang nang bank sing wani kaya ngoten. Nah, kemudian apakah hukum ini sudah dipraktekkan di negara kita, negara Indonesia, bahwa ketika orang yang tidak mampu membayar padahal hutangnya itu diperbolehkan, ini nanti akan dibayar oleh pemerintah? Sudah dipraktekkan. Dan Indonesia pun dipraktekno. Tapi hutang-hutang yang memang berdasar ada ada daftarnya. Ini ku dan bank pemerintah, bank BI, bank Indonesia, bank sentral, bank Jatim, bank dan sebagainya. Pokok dikali bangcu, bangcu. Kan bank ini bank sentral dan bangcu. Cah nom-nom ini golek duit di bank kan ya ora utang kan. Dia bangcu niku ora kudu nyaur. Nah, ketika nanti bank yang punya hutang kepada masyarakat, kepada nasabah bangkrut, ini pemerintah tanggung jawab. Kenyataannya ngoten, pemerintah tanggung jawab. Dan ketika yang waktunya bayar niki sing diutang niki bayar napa niku jenenge mati, yo dibebaskan, gak dibebankan siapapun. Dan ini pun prosedural saat ini, cocok kali agama Islam itu cocok. Cuman dalam prakteknya ya memang ya yang yang jelas, yang terdaftar, yang ada bukti otentik. Kalau nanti tidak ada bukti seperti di masyarakat nopo niku namine utang terus meru daftar ya pemerintah diutang ini kan nggak diterima. Karena kalau itu dibuka kerannya, lah yo ngapusi kabeh niku nggih ya. Nggih, ngapusi kabeh dibuka keran. Guru Madin oleh bos ngono ae. Oleh apa itu tunjangan yo masih ora dadi guru bareng daftar ya. Terus akhirnya gurune iso membekal wong sakniki pinter-pinter. Tidak dibuka oleh pemerintah semacam itu semata-mata karena gak ada bukti, itu nanti akan bahaya. Nah, hal ini seperti masalah pernikahan. Ngoten niku lho. Pernikahan kan punya anak berhak mendapatkan warisan, kalau sehingga tidak mendapatkan, pemerintah akan tanggung jawab untuk memaksa begitu. Tapi ketika tidak, walaupun mengaku-ngaku anak, kalau tidak ada BPKB-nya, ketika nek syarat nikah, ya gak iso. Nuntut warisan juga gak boleh. Bahkan sinten nika Murdiono, Ali Murdiono niku anake nuntut warisan, ya ora iso. Kenapa? Gak ada legal formal. Kenapa? Karena memang pemerintah niku kewajibannya atau kekuasaannya mengatur adalah kepada semua kalangan masyarakat, baik dari tingkatan apa niku jenenge korek dan korak, baik tingkatan tukang angon meri sampai menteri, baik bayi atau kiai, semuanya tanggung jawab pemerintah. Tapi pemerintah hanya sebatas hukum yang interaktif, sebatas hukum yang mengatur hukum yang antara hubungan masyarakat satu dengan masyarakat lain supaya tidak terjadi geger. Dalam masalah ini supaya sing ora terjadi geger. Nah, tentunya supaya tidak terjadi geger, dalam hal ini pemerintah untuk bisa mengalihkan
urusan niku dengan pakai legal formal dalam nikah yang sehingga pemerintah ada bukti ya niku ya ono surat nikah. Kayak kendaraan ya kudu ono BPKB. Nah, terus kayak tanah, persengketaan tanah bahwa ini sudah diberikan atau tidak, diwakafkan atau tidak. Kalau cuma tidak ada bukti tidak bisa diterima oleh pemerintah. Mergone apa? Lek ngandalno saksi. Sekarang saksinya orang yang kalah-kalah itu saksi yo disumpah kabeh. Tapi kenyataannya apa enggak? Nah, mencrek sebab lek sumpah mawon wong Indonesia sego jangan wani. Wani. Nah, maka di sini perlunya ada legal formal. Oleh karenanya ojo pisan-pisan nikah siri. Karena apa? Engko lek nikah siri bagaimanapun kali pegatan yo ora iso. Kate nuntut yo ora iso, ngurane anune kok. Dan itu nanti bisa difasalkan kumpul kebo. Kenapa? Sudah nikah, tapi gak ada bukti. Nah, ana bukti catatan. Harus itu ada bukti catatan. Gila ampun apa niku jenenge urusane pemerintahan teng mriki. Wis niku penting. Jangan walah cara Islam kan gak disyaratno. Bener. Tapi nek cara Islam gak disyaratno. Terus panjenengan hanya cukup dengan Islam, ya mengko ya urusane karo Islam. Misalnya anak duwe anak terus nuntut warisan ya urusane bagi Islam, ngoten lho. Aja nuntut di pemerintah. Dan pemerintah tidak berhak dalam urusan batin. Sehingga karena tidak berhak urusan batin dalam masalah urusan akidah, pemerintah dalam hal ini tidak berhak untuk mencampur untuk ikut campur di dalam urusan agama. Iku cara ini. Jadi cara siasat di pemerintah niku tidak punya hak ngatur di dalam urusan agama. Makanya meskipun di situ sekarang ada istilahnya penodaan agama, niku angel, penodaan norma-norma agama, ini ukurannya apa? Niku kehakiman Mahkamah Agung tidak bisa, tetap harus dikembalikan kepada yang ahli, dan Mahkamah Agung cukup mendengarkan dari yang ahli, kemudian keputusannya berdasarkan saksi ahli niku. Gak bisa memberi keputusan sendiri. Kenapa? Urusan agama pemerintah gak boleh ikut campur tangan. Lula kemarin itu kok campur tangan gak boleh, Jumatan gak boleh. Nah itu bukan masalah Jumatannya, tapi melarang untuk apa itu namanya kumpul-kumpul, betul loh, kumpul-kumpul berdampingan. Mergo jare kena mbak corona, betul loh. Mbak corona gak enek, aturan iki gak enek ae. Misalnya ini mbak corona ini hilang, aturan naik pesawat ini malah tambah wangel, malah kudu PCR barang. Ya, wis. Kula sing tunggang lunga ngeten iki malah mumet lho liyan. Sing mestine sak dina biasa kula malih pan budal ya malah tak sepur mudhile sepur. Rong dina wae telung dina sak wae kene. Iki repot ngrepoti ngoten. Ya malah nang PCR ya telung dina kali jadi. Regane 400. Terus mari ngoten. Umure gorong dina lho. Yes. Karepe piye wong wis mbak corona wis ilang ya panggah. Tapi ya kita tene protes nang sapa. Ya lek gelem ngono gak gelem ya ora usah naik pesawat ngono ae. Pun niki hukum ligral. Tasihu hawalatun bisirotin. Hawalah niku bisa sah cukup dengan transaksi. Jadi
anu ya utangku nang sampeyan iku tak ligerno nang Zaid, sampeyan nagih nang Zaid ya. Ngono kan. Nah, ngono wis karuan tak nagih nang Zaid kan sugih awake meler ngene. Ya wis, pun dadi sigoten yen niku dengan ijab sing ijabi sing ligerno akhnaltuka ala fulanin biden alladilaka alayya. Aku meligerno utang sing menjadi tanggunganku datang sampeyan maring Zaid. Saya ini sebagai orang yang meligerkan yaitu mukhil. Terus wa qabulan minal mukhtal sing nrimo niki sing duwe hak niki wau niki jenenge mukhtal. Kepada mukhal aleh niku tiyang sing menerima ligeran niku sing Zaid niku wau. Utangku sing kewajibanku nang sampeyan ngomong iki nangge aku mukhil nangge mukhtal tak pindahno nangge Zaid niki jenenge mukhal aleh cara bahasa Arab wong sing nrimo tanggungan ligeran atau tampa tanggung jawab ligeran. Nah, niku jenenge mukhal aleh. Nah, berarti rukune niku ana 5. Siji adalah ridhone sing saya yang meligerkan, nomor 2 ridhone mukhtal sing nrimo. Pokok wong loro niki sepakat ya wis. Sing dene orang yang diligeri mang gelem gak gelem dudu urusan karena dia objek. Dia adalah orang yang tanggung, penuh tanggung jawab kon nyaur nangge kudu gelem. Nomor 3 kudu ana utang sing padha yang menjadi tanggung jawabnya orang yang meligerkan kepada yang nerima ligeran dan hutang hutangnya mukhal yang dilegeri kepada yang meligerkan. Niku. Adi ana aku syaratnya niku ana 5. Terus mari ngoten dan utange niku kudu sing sah sing di ijolno, sah sing diligerno, sah sing di apa niku jenenge dipindah. Lek utang-utang zakat ya ora oleh. Nanti lek utang sing durung jelas ya ora oleh. Lek rukune niku ana 6 siji mukhil sing ligerno, nomor 2 sing trimo ligeran, nomor 3 tanggung jawab, terus nomor ana utang loro utang nangge sing trimo ligeran. Terus dan hutangnya nomor 6 hutangi orang yang meligerkan hutang orang yang dilegerkan kepada nomor 5 hutangi yang meligerkan kepada yang hutangnya orang yang tompol yang menerima tanggung jawab kepada yang meligerkan dan ono bahasa sigot mek iku wis berarti ono 5 masalah. Kalau saya memindahkan hutangnya Zaid, misalnya saya punya hutang kepada Umar, saya suruh kepada Zaid, ini saya itu sebagai mukhil. Terus nomor 2 kudu ana mukhtal, yaitu saya yang punya hutang kepada Zaid tadi, kepada Umar. Umar disuruh nagih kepada mukhal aleh pada Zaid yang telah punya hutang kepada saya, berarti ana 3. Nomor 4 kudu ana bahasa, nomor 5 ada 2 hutang. Hutang resmi lek gak diutang yo ora oleh. Tentune ngene. Kang, sampean aku diutang nang sampean lagi nang kiai wong sugih, dhek diutang zakat nang aku ngaku melarat, mesti kan zakat karo aku njawab ning kono. Yo ora oleh niku. Kenapa? Zakat karo aku duka karo awakmu. Niku mboten pareng. Karena apa? Hutangnya tidak bisa dipindah. Dan belum resmi, hutangnya belum resmi. Ini gak oleh. Wis. Wa yasiku bi akhil ni wa apa itu mukhirin wa muhtalin. Dia yang terpenting di dalam meligerkan ini adalah yang meligerkan dengan yang tompo ligeran iki ridho. Sedangkan orang yang menerima tanggungan tadi tidak disyaratkan ridho, gelem gak gelem. Misalnya saya
Zaid punya hutang saya punya hutang Umar. Mar, utangku nang awakmu iku njalukane Zaid yo. Ya wis. Niki Zaid gelem gak gelem yo. Wis gelem gak gelem kudu gelem. Gelem gak gelem kudu gelem. Nah, dengan bahasa seperti ini wayal zamu biha dainu muhtalin muhalan alaih, yang berarti dengan kata-kata ini hutangnya orang yang dilegarkan pindah menjadi kepada orang yang menerima legaran. Berarti orang yang dilegarkan tadi kepada saya yang sebagai melegarkan dibebas, terus orang yang menerima saya kepada orang yang saya legarkan niki yo bebas. Saiki kanggo utangi nangge wong loro antara wong loro niki wau. Kemudian kalau ternyata fa in ta'adzara akhdhu minkum bi falsin au jahdin lam yarji ala mukhil. Kalau ternyata ada suatu hal kesulitan, kalau tadi saya punya hutang kepada si Umar saya pindahkan suruh nagih kepada Zaid, wis ACC. ACC ini padha ridone. Tapi kok ana basane ACC. Ora paham kula niku. Kayak kok ACC ini ya apa kok CC niku wae. Ilale piye kasih? Padha geleme ngono, padha iyone kan. Nah, meneh kan kok disingkat ACC niku apa niku kan mboten paham kula. Yang tapi paham anune maknane tapi iklali napa kok ACC niku mboten an kula. Iku galek ana dhewe niku. Wah, Mbah Google sing jawab niku. Nah, ketika ada kesulitan, misalnya aku yang aku menerima ligeran tanggung jawab tadi itu melarat, ya wis nasibe muhtal. Nah, gak oleh warat kok megah. Lah ya wis biyen wis gelem ya wis. Gelem ya wis gak oleh jaluk, gak bisa kembali lagi kepada saya. Atau dek kono ganti ingkar, ora diutang. Ya wis. Gelem gak diutang, ngomong gak diutang ya sudah. Ngaten. Alam mukhil sipai jailah. Jadi walaupun gak ngerti lah. Rasaku lho dhek wonge sugih penak ditake tibae wonge mau weler. Lah mulan tak pindah niku wonge meler mbok barangkali nang awakmu penak. Lha ngono aku yo wegah gak iso. Wis gelem wis dadi kok wegah. Ngomong telabi niku wis dadi yo wis. Oh jareku ganteng tibae elek yo wegah. Wis kadung angkatan kok jan. Nek sadurunge akad mau jane kowe kon milih dhisik gelem apa ora wis kadung. Oh ya wis. Wis kabil itu ora sida, ora iso. Ya tetep kudu bayar mas kawin. Wa in jahila dalik walaupun enggak ngerti. Wah, jari kula sugih dipae melarat. Ngoten. Walau bana alaihi musyiron. Walau bana al mukhal alaih musyiron. Walaupun orang yang dilegerin niku, orang yang dimari niku melarat, tetep gak iso balik. Bahkan walaupun disyaratkan yo gelem apa lek wong sugih, ya gelem apa ora? Gelem wis. Wong sugih gelem. Nah, saiki wis ora usah ngene lek majengaran yo pokoke sugih aku gelem. Gelem yo, gelem ya wis. Tibake melarat, tiba gak iso wis gelem kok. Nah, padha kalih sampean rabi, aku gelem layayu. Terus gelem ya sak triya, dipake kayu ya gak sida, gak iso. Mboten saged. Ngoten. Lah, teng mriki tidak hanya hutang di dalam kita, panjenengan hutang aku beda carane, sing siji hutang, sing siji dodolan iso. Misalnya sampean duwe duit nang sinten ngoten gak iso. Metu-metu terus sampean tuku barang dengan utangan terus sing dodolan nggih sampean jaluk duit di kono nggih niku hawalah.
Nggih pun. Niku kenek kaya ngoten niku. Lek gelem tapi gelem niku kenek walaupun kenyataane zong yakni dae ora gelem nyaur lan sak penenggalane. Niku kenging. Lajeng juga bisa dalam masalah akad hawalah dalam keadaan download niku ahli waris menjadi mukhal alaih menerima kepada orang yang punya hutang kepada mayit. Tapi lek gur nrimo niku entuk mboten pareng. Tapi mukhal hawalah kepada mayit niku darurat misalnya ahli waris mengatakan sekarang utangi bapak itu menjadi utang saya. Niku kena. Pokok sing penting mukhtal niku wau nrimo. Ada orang yang punya hutang kepada mayit niku nrimo. Sehingga mayit tidak punya hutang karena darurat. Kenapa? Karena dilihat bahwa hartanya mayat semuanya itu pindah kepada ahli waris yang kemudian ahli waris secara otomatis berkewajiban kepada mayit yang berarti mayit punya hak kepada ahli waris. Sementara karena mayit punya hak kepada ahli waris dan ahli waris dan mayit punya hutang kepada orang lain, nah maka di sini seperti apa itu karena haknya niki nangge mukhal aku nangge mayit dia Pak ahli waris ini padha karo hutang nangge mayit, maka niki dirubah utangi mayit nang kuwi njaluk nang aku. Niki lek mukhtal orang yang punya hutang kepada mayit sebenarnya aslinya mukhilnya mayit tapi wis mati ora iso, terus ahli waris mengatakan kepada orang yang punya hutang kepada mayit dan mereka gelem niku wis iso oleh ngoten. Sampeyan saiki diutang aku ya bapak diutang ya saiki utangi sampeyan nang bapak kok, tapi aku sing diutang. Ya wis niku kenging. Kenging niku lek anake gelem ngoten niku anak benek. Supaya bapak ini mboten angsal halangan ketika dalam kuburan. Kolek sing duwe hak niku wonten halangan. Mulane Khausab kalih Abdurrahman bin Auf niku Khausab niku ngomong sapa-sapa wong sing mati dhisik sesuk anu ya ngabari ngetoki nangge wong sing urip ya ngono ya wis. Tibake sing mati Malik bin Khausab dhisik ngomong terus akhire ngimpeni nangge Abdurrahman bin Auf. Setelah ngimpeni ngomongke lek anake 6 dina maneh arep nusul ya niku mati. Saya rumaten sing apik. Nomor loro aku mari mati kae anakku di omahku kepaten maneh ya niku kepaten kucing. Niku eruh sing mau mati niku lho. Terus tekoni lanjut pipimu ireng apa? Nek gegermu ireng apa? Ireng iki yang mergo aku duwe utang nang Yahudi. Tulung sawurana aku wonge titip dirham nang aku, urung tak balekno. Saiki duwite ana kornun ana sumu ndek padhe Quran kono jukuan. Wah, terus jarine Abdurrahman bin Auf, wae iki kena digawe bukti bahwa apa saja yang ada di kondisi waktu orang urip niki bisa diketahui oleh orang mati. Akhirnya Abdurrahman bin Auf niku nemoni keluargane terus goleki
anakku kae sing ndi iki didelok lara panas tibake terus dikandani hormaten sing apik saiki bae 6 dina mati temenanan terus nomor 2 diditani mane takoni apa mari bapak iki nek wis kepaten nggih apa kucing kalau memang orang yang suka kucing kepaten kucing niku nggih pun susah. Terus dhek niku budal nang tempate Quran niku terus goleki sungu terus dikono dirham. Terus dirham niku digawe nang wong Yahudi. Lah kok usah apa diutang awakmu. Wonge niku wong sing apik karo Rasulillah karo Muhammad wis tak bebasno. Kak, aku kepengin rotok. Ditang sakmene, ayo tak bebasno iki lho duwite. Dibalekno. Niki nudono apa yang dilakukan orang murid niki wong mati roh. Wong ngerti dadi panjenengan nglakoni apa ae niku disampaikan kepada bapak-bapak jenengan, mbok-mbok panjenengan sing wis nang kuburan. Kapan nek nyampekno kali Gusti Allah disampekno ditekakno niku setiap dina Senin karo dina setiap dina turadu amal abdillah wali rasmi yamal isnin wal khamis. Niku lek nang Gusti Allah dina Senin dan Khamis terus wali abaihi wali ummati yaumal Jum'ah. Waktu Jum'ah diaturaken nang wong tuwa. Mulane sunatan malam Jumat niku ngirim nang wong tuwa mergo waktu niku amali wong sing urip akan disampaikan kepada orang mati ketika hari Jumat. Niku hadis diriwayatkan oleh Umar bin Abdul Aziz. Walidu Umar bin Abdul Aziz tulis wonten ing Jamu Syaghir. Lho ngoten. Terus niku Qasab niku aku Abdurrahman bin Auf niku membuktikan ternyata pancen kaya ngoten. Lek pancen ora cara sistem mukawalah niku ada sistem lain, niku sistem doma.